Sugeng dalu Pak Gareng Semarang. Nggih, sugeng dalu Mas ya. Alhamdulillah. Sehat nggih Mas nggih? Alhamdulillah pinaringan sehat. Syukur, syukur. Sehat jasmani lan rohani sing bagus. Nggih. Niki wau rawuh wonten ing Rejo Agung jam pinten? Gasik, Mas. Panitia dereng dugi kula pun teka kok. Kok sregepen ki ngopo, Rok? Wedi dibatalke. Apa sampeyan ya akeh pengalaman sok batal ngono kuwi? Alah ngoten ya wong jenenge nasib wong ki ana ning dhuwur ana ning ngisor. Ning dasare teko gasik ki tombo kangen, Mas. Kangen karo sapa? Iki tenan lho ditanggap rene meneh ki umurku ki bali 5 tahun kepungkur. Kok iso ngono? Mergo terakhir wayangan ki tahun 2019. Sadurunge pandemi ya? Sadurunge pandemi iki wayangan meneh lagi saiki. Biyen yo aku karo awakmu to gajeke. Sik. Sampeyan terakhir 2019 bar kuwi terus corona to? Heeh. Apa mergo wayangan apa iki pelawake Gareng terus akhirnya dadi pagebluk ngono ya? Gareng ki pengaruhe ora pati banter. Sing pengaruhe banter kuwi dalange, Mas. Kowe kok nyatek-nyatek wong. Ning matur sembah nuwun iki dumateng para punggawa ing pabrik gula Rame Gedhe niki dan PG Rejo Agung. Rejo ki Rame Agung ki gedhe. PG Rejo Agung ki Rame Gedhe. Oh iya. Iki ning dawuh sing tak tampa, sing jenenge perusahaan terus kampung utawa wilayah jenenge wong ki ra entuk dibasake. Nah, iki mulane tak basake supaya wong ki ngerti bahwasanya selain Rejo Agung kuwi ana apa ki tembung liyane. Mergo saiki tembung-tembung ngono ki wis do ditinggalke. Oh, ngono. Nah, dadi kosakata ki semakin tipis mula kudu didudah meneh. Nggih. Sing menjadi catatan saya iki lho. Apa, Mas? Lho kowe iki wis diparingi rejeki rene lho. Kok isih mau mbok utarakan isi ana apa peringatan wayang dunia. Heeh. Terus kowe rene. Heeh. Ketoke sajake kok kowe gelo. Gelo piye to? Lho mergo cintaku karo PG Rejo Agung, kasetyanku karo PG Rejo Agung, akhirnya aku rene izin karo Pak Rektor. Wong ki rasah munafik. Sik to, sing dikersake piye kuwi? Ya cinta oke. Nganu kene kuwi ora titik berate iki mergo kowe rene iki mergo kowe ditanggap. Ditanggapi hubungannya karo apa? Hubungane yen kowe ditanggap tegese kowe ning kene lak ya wayangan. Betul. Kuwi padha karo kowe ya mengeti hari wayang dunia. Oh iya. Ngono. Dadi hari wayang dunia kuwi yen sing apik ora mung neng kampus wae, ora mung ning Solo wae, ning seluruh dunia khususnya Nusantara. Betul. Memperingati hari wayang ki pas. Nah, lah saiki padha-padha iki sing diperingati hari wayang sadurunge ning Rejo Agung ki ya. Heeh. Wayang kuwi kowe lak dosen kowe. Iya. Saiki tak takoni wayang kuwi apa? Wayang kuwi wujute kabudayan tinggalane para luhur sing nyatane wis direka digawe sak becik-becike dening para waliullah satana bisa eksis nganti jaman saiki. Terlalu panjang tidak tepat sasaran. Menggawe Pak D Gareng pripun? Wayang itu 6 huruf W. Warisan budaya dunia. Oh iya, mergo sing entuk penghargaan saka UNESCO. Nah. Ya. Ada banyak unsur seni di dalamnya, ya ora? Seni rupa, tari, sastra, teater. Itulah wayang. Yang iki ye to? Yang peruntukannya untuk siar apapun. Adapun dulunya lebih dipopulerkan oleh para wali. Betul. N. Nama dan jenisnya macem-macem. Ono wayang kulit, wayang wong, wayang golek, wayang klitik. Terakhir G. Gamelan sebagai pengiringnya. Waduh, tenan lagi. Jane asline dosen iki aku. Lah ya ngono ki janjane lek otak-atik gathuk kosek saiki urung rampung perkarane. Iki lak dalam rangka ya kuwi tasakuran tutup giling
tahun 2024 sing ditindakake dening PG Rejo Agung Baru Madiun sisan gawe ulang tahun PT PG Rajawali 1 yang ke-70. Mungguhe Mas Gareng, PG Rejo Agung Baru ki kepiye? Yen PG ki wis singkatan tegese pabrik gula. Rejo ki iki nyeritake kahanan bengi iki. Rejo Agung iki nyeritake kahanan bengi iki. Rame. Ha. Reki regeng gayeng anggone tasakuran. Jaga supaya prestasine tetep kaya saiki bahkan melebihi tahun-tahun yang lalu itu tujuane. Wah, iya. Amin ya rabbal alamin. Anggelar wayang kulit hiburane kanthi dalang ki Cahya sapa jenengmu? Mbuh. Melu ben bengi ora apal-apal ora. Kun mau. Kun tadi. Lah ya tadi ki mau. Oh iya. Cahya kun tadi. Kuwi mau A. Terus Gung. Gung ki gunging panuwun katur panitia mergi wayangan dalu niki enten garenge saking Semarang. Garenge kaya Menteri Katut, Dara. Lah iki wis tak jagake golebon kendaraan lho Mas iki tenan. Aku ki tenan iki kewahyon ya kerejeken matur nuwun nderek bungah niki nggih barengi ulang tahun apa ki? Ulang tahun PT PG Rajawali 1 yang ke-70. Aku ki seneng ngotak-atik ning tak mungguhke karo situasi dan kondisi. Maksudnya piye? Iki lah HUT, yen HUT lumrahe wong ngarani hari ulang tahun. Tegese ki jane ana dhewe. Maksudnya? HUT ki H itu hanya diperingati 1 tahun sekali. Betul. Mergo yen 5 dina sepisan kuwi weton. Iya, pasar piye. Iki sing luwih penting kowe kudu ngerti, umurnya bisa bertambah tapi bisa berkurang tergantung yang diulang tahuni objeke. Maksudnya piye kuwi? Yen sing diulang tahun tuh objek hidup tegese bernyawa itu berkurang karena ada batasnya. Tapi kalau seperti misalkan PG kene, kuwi diulang tahuni bertambah. Nek yen menungso kuwi berkurang mergo wis duwe jatah dhewe-dhewe takdir. Oh iya. T terakhir tetap harus disyukuri semuanya karuna ilahi. Loh, PT PG Rajawali Ra. Ayo. Rajawali ki kene kita. Ini di bawah naungan Rajawali. Ora ngira. Bagi omong pembatang iki mau. Lho, lagi jare kon bedhek kon nganu ngutarake. Iya. Rajawali ngarepe Ra. Iki Rajawali iki lak sing menaungi PG Rejo Agung. Betul. Ra ngira PG Rejo Agung iki wis nanggap kok Rajawali durung. Kowe aja nyambluki ngendi-ngendi lho ora. Rajawali 1 iki membawai PG sing ana ing Jawa Timur kaya krebet karo Rejo Agung kene. Wis ora iso dak terjemahke wis. Lah ngopo? Kowe lagi sak suku kata wis kakean protes. Wong mikir ki nganggo energi, Mas. Ya wis aku ora mancasi. Ora piye mau ora. Ora wong pinter ki ora kena balik meneh ki ora kena. Wis kene wae, Rejo Agung Baru mapane ana ing Madiun, Ayo. Maki masuk wilayah Jawa Timur. Iya. Dipimpin wali kota yen kota, bupati yen kabupaten. Untuk ya iki untuk budaya nomor 1 Madiun. Wah, iya. Wes, kapan iki sing kepilih? Paling ora ya Pak PJ lah. Ya wong paling ya wong dhewe iki apa-apa mung isane ndongake, Mas. Nyenyuwun nggih. Nyenyuwun. Dadi lah iki sing diarani apa simbiose apa kae, Mas? Mutualisme. Saling menguntungkan antara PG karo petani. Nah, iki mula hasilnya ya seperti ini. Gula iki gula. Gula ki apa? Penyakit. Lah piye? Tak omongi ya, iki yen iki real ya. Iki kesehatan ya. Piye? Wong lara gula kuwi aja banget le nyirik gula.
Sebabe karena gula itu juga dibutuhkan manusia. Kalau tubuh tanpa gula itu akan drop lebih bahaya daripada kebanyakan gula. betul, bener. Mula wong Jawa duwe pepatah sak madya kuwi ya kuwi intine. Nah, mula ki jenenge gula. G iki gawene ning pabrik. Oh iya betul. Ukurane cilik kaya pasir mula sinebut gula pasir. L Legi rasane. keri dhewe O. Asale saka tebu. Iki tebu ki tumbuhan sing paling elok dhewe mergo tukule ning mata. Tebu nek tukule ning mata ki cara ngendi? Lah, kowe ora tau mempelajari ilmu pertanian kowe. Kok iso ning kuwi gek matane sapa sing gelem ketukulan kuwi lho? Ya, matamu barang kuwi. Kok matane Takoni tenanan kok ya. matane tebu kuwi. Tebu ki nandure setek. Tukule ning mata ros-ros tebu kae ana matane tukule ning mata kuwi. Lha wong kene iki bekas mandor tebu kok. Mandor apa maling tebu? Lah ya barang dipecat terus maling kuwi aku. Lho kuwi lho memang bener gitu. Iki ora gojek. Nggih. Dadi tebu ki wae makane apa ki sarwa iki sarwa menguntungkan. Heeh. Sarwa menguntungkan petani dan pabrik sini. Mula ndongake sesuai dengan usianya yang 70 tahun. Tujuannya untuk pabrik ini semakin maju dan berpenghasilan yang maksimal bisa tercapai. Amin, amin ya rabbal Nol, alamin. nol kuwi modalnya itu angka nol kayak Mas. Angka nol ki berkesinambungan bersatu, sak garis ning bersatu. Modalnya untuk menuju itu adalah persatuan antara pabrik dan petani tebu. Wah iya. Mula pikir jagung bisa mendapatkan kesuksesan ya pancen nggunakake kekompakan saling sinergi kuwi lho Mas Gareng. Apa? Sinergi. Oh sinergi aku ngerti, sinergi ra ngerti aku. Tak golekne kanca Mas Gareng. Aja. Lah ngapa? Kanca yang ora ayu wegah aku. Loh, kowe iki piye? Sak rat iki ayu kabeh iki piye to kuwi? Lho ayu kabeh to? Ayune ayu kabeh wong jenenge wong wedok. Heeh. Ning iki Terus? dibagi rong bergodo. Maksude? Ketoke sing telu rono ki galak-galak ketoke. Mula didekek pinggir lek nek penonton nakal kari nyatek ngono lho. Tapi terus terang Mas, Apa? saya didepono wong wedok sing kaya ngene iki nuwun sewu. Mereka memang baik. Tapi lebih baik yang ada di rumah itu. Bojomu. Lho iki nuwun sewu. Wong iki penilaianku kok. Ya boleh, Iki boleh, objektif boleh. lho Mas, Ya. objektif. Mergo bojomu streaming ya ki ndang. Nah. Ah iya. Nggih. Saya tetap memilih yang baik. Heeh. Walaupun ada yang menarik. Betul. Padha karo aku. Aku wis ndhi ngelmu. Nun saya upamane aku lunga ning dalan ngono ya, kok petuk karo wong wedok ayu. Bar kuwi aku langsung astagfirullahaladzim langsung mulih mandeng bojoku. Jebul isih ayu, sukesi rahayu. Ngono kuwi. Nding ya ngono, aku dolan ning Jakarta ya ngono. Ndelalah Bukesi nak ning hotel. Aku dolan metu dhewe ngerti Cina resik putih dedeke lenjang-lenjang kae. Bar kuwi aku nyawang langsung dingkluk, langsung ning hotel terus tak sawang bojoku. Ya Allah, bae tek ayu Cinane mau. Aku wis kadung ngene lho, bareng sing terakhir iki terus dadi ngene lho. Ngene tak omong ya. Apa? Kita rumah tangga itu modalnya cinta. Betul. Mencintai itu kata kerja. Dicintai itu kata sifat. Tapi cinta bukan kata benda, tapi cinta kata hati. Wah, iya bener. Maknane mencintai, iki lho Mas Gareng. Apa? Mencintai tidak hanya kita tidak menyakiti orang yang kita cintai, namun bagaimana keikhlasan kita menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai. Itu maknane mencintai. Ya, apalagi kanggone wong lanang ini. Apa?
kita tidak pernah memberikan sakit rasa apa diberikan rasa sakit. Betul. Tapi besok kita akan memberikan rasa sakit kepada sang istri. Kuwi maknane piye? Lah yen manak ki ora lara kuwi. Oh iya. Kok ya sing aku sida dipilih kene. Cublak suweng Mbak Birgita Ayu saka ing Kediri. Yo, coba kaya apa? Berpacu dalam melodi. Yuk. Hei. Kuwi sungkem sik karo Pak De Gareng. Ayo. Nggih, wilujeng dalu Pak De. Ya, wilujeng dalu. Ya sampean kan wis kaya Pak De, dadi ya aku wajar nek nyeluke Pak De ya to. Ya wis kono. Aku ki diundang Pak De iki masaku kaya sumedhot ngono lho rasaku ki. Lah nyapa kok pedhot? Yo paling tidak ki supaya lebih gaul ki Om. Ya, biar masa kaya ngono Omi ya nek kaya Om Noval, Mas Noval nek Om Noval. Sampean Omi Kung paling. Oh, Noval ku ya Om Pimpah kuwi kok. Wong ya ning ora apa-apa. Gedhe pangapuraku sing baku nadyan jabamu kaya ngono ning jeromu tetep ngajeni wong sing luwih tuwa. Nggih, lha nggih to Pak De. Kan ya Nduk sadurunge selamat ya atas kelulusannya ya. Nggih, terima kasih Pak De. Hadiahe apa? Hadiahe apa? Anakku lulus ora tak hadiah yo kowe. Ya kan menawane biasane nek wisuda iki diweki hadiah buket, kembang ngono kae kok sampean ora kei aku kembang belas sih piye? Oke gelem po kae ning nggonku kae lho kembang telon. Kok kembang telon ya kembang mawar kae lho Pak De sing di. Telon ki ono maware, mlathi ono mawar kantil. Ya apa? Iki kaya dadi kae kok. Lho sak menyane ono kae lho. Wong kok ning niki luar biasa ya. Ya seneng ya Nduk ya ditimbali rene ya. Nggih, Pak De, ngaturaken wilujeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuku payung ning Pasar Baru. Cakep. Keluarga PG Rejo Agung semoga sehat selalu. Amin. Tuku melon karo teri. Apa? Kok guyu to, Pak? Kok guyunya apa, Pak? Ora. Ora ya lah kowe dadi tembusi gen ra diguyu. Lah ya piye to, Pak? Tuku melon karo teri. Para penonton mugi kathah rejeki. Amin. Tuku payung, tukune tutup. Cakep. Ya Bali. Aku iki pantun apik-apik ndongakno. Lah tuku payung tukune tutup ya Bali lho ora sida tuku lho. Iya betul. Ning iki ngetokke bocah iki pancen cerdas, pinter. Kok iso? Kok iso? Loh, ya dari kata-katamu, dari kamu berpantun, wong pantun ki ora gampang. Kudu iso dol tinuku dhewe. Anu, nun sewu, wis sarjana S1. Nggih. Wis di pacar rung? Dereng, Pak De. Apa? Dereng, Pak De. Sekseni danyange pabrik gula iki ya. Iya, Pak De. Tenan? Iya. Sampeyan mbok golekne jodoh anakmu kok piye? Lah timbangane tak keke wong liya tak pek dhewe kowe kok. Kok wong iya ta mosok aku jek enom jek muda kok jodoh ki golek dhewe wong paitane ati kok. Kok kon golekke wong kon sepasar bubar aku sing mbok salahke. Ya kan menawane anakku ya lulus lagi lulus. Lah kepo gelem anakku wedok kabeh kae. Ya mau wedok ya Lah sing iya. lanang. Sing lanang enek ra? Sing lanang. Tenan. Iya. Moro tuaku. Saya tuwe. Lah ya wong yo ngene lho, pasrah wae sing gawe urip. Nah. Muga-muga dipinaringan jodoh. Nah, iya.
Jodoh. Muda ketemu jodohmu aja bojomu ya, jodoh. Loh, lah jodoh karo bojo bedanya apa? Bojo karo jodoh ki beda. Bojo itu bisa dipisahkan oleh berbagai masalah, tapi kalau jodoh yang memisahkan hanya kematian. Oh, berarti kayak aku karo sampean wi ya bojo. Hah? Ha. Pokoknya aku yang garis badi, piye carane pisah? Waduh. Lah ya kayak aku karo Pak Yoyok kuwi ya bisa bojo. Bisa. Bojo dalam panggung. Oh, ngono. Iki Iya, panggung, ngene iki bojo harus setel ya sekata sejalan. Heeh, Pak D. Neo, engko anggere wis dadi aja piye dhewe ya, Nduk. Napa? Mesake nata sing nyungging. Iya. Wah, kuwi setia karo Madangkara luar biasa. Ora nate pamit bocah kuwi. Kecuali usuk tanggal pira? 8. 8. Nggih. Iki lho Nduk Birgita ana nawala dumateng Bapak Dalang Cahya Kuntadi. Kula nyuwun gending utawi lagu Podang Kuning. Ha nggih. Sampeyan mbanjeli genduk Umi ra apa-apa ya sing dikersakne jane Nduk Umi. Ning gandeng Umi nembe berhalangan wingi bar kecelakaan. Napa dengkule niku ora kena ditekuk sian. Ayo. Ya mbok ya ora usah dienggo. Nggih. Menika saking kula nenggih bapake Pak Nopek Novian. Nggih. Ya diaturake Podang Kuning dening Mbak Birgita Ayu. Ya Nduk, dibawani Nduk. Nadyan wujud temong paksi Nyapa Pak D? Komplit kuwi komplit. Pinter, ayu, bawaan apik, gampang diapusi. Ojo to Pak D. Agawe talining Bir gayane karo ngrayu Pak D Gareng ngono lho ben panjenengan gen awet enom ngono lho ya. Oh, ngono ya, Pak. Heeh. Kang Mas Gareng ngono, Pak. Yo aja. Lah pripun, Pak? Kang Mas Jawil Kasut ngono. Jawil Kang. Mamah mumet aku dikasut terus. Gareng kok jawil kasut. Kakang Mas ngono juga. Kakang Mas, dari angka 1 sampai 10, aku hanya memilih angka 7, Kang Mas. Kok bisa? Kok 7? Kudune ngono. Lah ya kok bisa 7 kurang 7 lho. Kok 7? Karena tujuanku menjadi istrimu, Kang Mas. Gelem Nyapa to, rek? Pak D? Gelem. Emah, Mau lho, Pak. ndek bojo kaya ngene nyekake umur. Kok iso? Alah kowe ndek bojo ayu nom ngene mlaku-mlaku ning pasar senggol wong ning bathuk cekut-cekut. Engko didemek wong ning sirah ngelu. Wis iki pokoke ora wis aku trima aku wis. Aku tak sing model ngene-ngene iki wae. Iki senggol jerit doan. Single misuh kayak gue. Ora. Aja dadi atimu. Nggih. Pancen kowe sing tak enteni. Ayo tutukno Yayi. Lho iki lho Pak D. Kok Ya, udan? yo. Halus manis nengsem make hebat ya Pak D pikir jagung ki membagi-bagikan makanan ya toh. Dadi nonton wayang karo cemilan. Wis entuk hiburan, wis entuk kabeh entuk iki. Dadi nanggap wayang ki ya berkah tinggi semuanya nggih to Pak D. Nggih, amin. Nano. Ya Bir. Wasawenggan kung Nano. golek isi
si podang jenar Yayo yayo iba bunga henga tiku nyanding bisa Ya nduk dibajutake lelagon Podang Kuning. Podang Kuning ini doa yang terbaik untuk PG Rejo Agung. Nggih. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga keluarga besar PG Rejo Agung terbang tinggi ke zaman keemasan. Amin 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 nggih. Monggo Podang Kuning dados. Yuk. esok awan ning omah wis ora krasan uyuran anggolek sing tak sayang mobeng miderang ganggung gelek ora krasa esok
Terima kasih Mbak Birgita Ayu. Aku ki sangger nangguri cah nom-noman ngene iki ora wani ngepol-ngepolke. Lah ngapa? Ya pedhot mah kalah ke umur. Oh iya. Nadyan tuwa aku ning yen nggon stamina tetep kalah. Wah, iya. Mula ya sak madya wae wis. Jenengan wis rumangsane wis sepuh ya Pak Gareng? Ya ora. Lah kuwi jare staminane kalah karo sing enom. Lho ya stamina ki ora perkara nom karo tuwa, kadang wong nom ora tau olahraga staminane ya gampang drop. Oh iya betul, nggih. Sik iki bintang tamune kejaba panjenengan sebagai penggembira. Terus Kersane panitia iki golek warna baru sing kira-kira ki rong begitu diketahui oleh kalayak rame. Ning yen ning TikTok iki bocah iki wis virale ra umum. oh iki tukang nawake apa? Sepatu apa daster? Enggak gur takoni serius kowe ngono. Lah ya engko ben jumeneng kok takonono dhewe. Ah iya sapa? Genduk Hani Kusuma dari Tulungagung. Iki bocah iki apike yen joget. Wis to jan luar biasa. Oh iya Pak. Pokoke anu lho Mbak Ani, aja ngangge rikuh pekewo, aja sungkan. Kudu kaya ning TikTok kae. Ah iya. Dadian wayang glundung yo glundung ora masalah. Wes yen perlu gelungan coplok ora masalah. Kok temu malan kuwi engko. Ah iya ya ora nganti ngono ah. Pelok Mas Dar, ayo coba. Gandeng bocah iki saka Tulungagung yo ngaturake jaranan Tulungagung disupport jumenenge. Kur bareng yo kanca-kanca. Nangis sajroning atiku. Ayo Mbak Hani Kusuma. Bocah saiki energik kaya ngono Mas Gareng. Takoni nek iki mau wis ketok latihan ora wutuh. Iki mau wis ketok yen jogete luwes. Sajake wis setel karo pengendange Ranto iki kendangane memang Ronta-ranto. Sing ngendang cah nom jenenge Ranto. Sinten ta namine? Suranto ya. Suranto. Jenengmu sole. Kuwi kira-kira wis duwe pacar porong ya, Om? Kuwi kok wis di pacar apa urung ditakokke iki. Oh sampun. Tak bocori iki kena jujur aku. Pripun? Blok Suto blak kotang terus terang sing ngendang kuwi jenenge Mas Noval Cahyadi. Noval Cahyadi. Isih enom ra duwe pacar ning bar pegatan Dek. Nggih to Mas leres. Katur wilujeng dalu Bapa Cahya Kuntadi yang tampan sekali kesayangan Ibu Kesi. Wah, iki pomo Bu Kesi ra melu tak gasak tenan kowe.
Makane yen nyambut gawe iki aja ngejak bojo. Loh, aku ki nyambut gawe lek bojoku ra melu. Aku ora iso apa-apa. Wong semene mbane sing ngurusi bojoku. Ana yen ana penyanyi ngene, kowe ya ora iso apa-apa. Asline ora mergo kuwi, Om. Apa? Mergo nek gak dielek apa ditutke ibune, Ah. bahaya. Sebabe? Nglencer teko ngendi-ngendi. Loh, ku heeh. Mulane. Oh iya, payan yo kabeh ki nganggo kudu dikendhaleni. Iya, dikendalikan. Beda kaya aku diculke bojo ora ana, ora masalah. Mergo yo gak enek sing ngarep. Ora nek sing arep dhek golek suket dhewe akhire. Nggih. Ngarep kok ora ana sing Tapi ngarep. saya percaya kalau Pak Yoyo ini mungkin tidak akan pernah seperti itu nggih, Pak. Alah, Amin. Sapa? Pak Yoyo. Alim loh. Sapa? Pak Yoyo ki lulusan pondok. Tak Go ngono. kuwi. Lulusan pondok. Sapa? Aku Dalange. Pondok ndi? pondok bersalin. Pokoke ora sik iki aku tenan aku wong lagi yo tau weruh ning jenengmu sapa jan? Kula Hani Kusuma. Hani Kusuma. Lah wis pas to, karo sing tak rasake wis pas. Kok iso piye maksude? Heeh, wis. Hani Kusuma. Hani Kusuma hanya niatku sudah marem. Aku ki niat tok wis marem apa meneh yen gelem karo aku modar mesti. Sing mudar sapa? Aku. Nek tenan candi to nduk kowe sayang. Dalem Candi. Tulungagung. Tulungagung ki Jembar. Tulungagunge campur darat. Oh, campur darat. Ngerti, Reng? Mbuh. Mulane ya dolan rono. Aku ki kerep lho ning Kabupaten Doa ki. Kabupaten Doa. Nggonmu ki lho. Tulungagung. Lah iya, Tulungagung. tetulung sing paling gedhe iki Doa. Oh nggih. Paling sabone sampe ning Gunung Bolo. Ning ndi? Gunung Bolo. Ya karo dalange. Oh mosok to? Wong ndek nek wong kono iki WA aku. Anu iki katoke sapa ya keri iki nyang kene. Ukurane iki nek gak salah nganu L. Oh gareng genah kuwi. El gegeden kowe. Sik. Kowe kok apalon Gunung Bolo apa kowe penghuni kono to? Biyen. Oh, biyen. Nggih. Ngerti yo biyen ya. Riyen nggih riyen. Lah aku sing bakulan SD kae lho. Wah, Sampe alah. liwat, heeh Ding sampean kae karo Pak Yoyo ya. Heeh. Oh ya. Heeh. Apa tak jak mampir esku wis entek. Oh, wah, halo sekuretan-kuretan ora masalah lah wis. Pokoke sing penting kowe ora ngono lho iki omahmu campur darat. Nggih. Campur darat. Saiki sekolahmu apa, Nduk? Niki tasik badhe mlebet kuliah. Wong ki duwe planning atau Nggih. rencana. Nggih. Meh kuliah ning ndi? Kuliah di Tulungagung saja yang cedak-cedak. Bener. Kowe angker kuliah Solo codot-codot akeh. Lah kula pun ngerti ya ngoten niku. Betul. Nah, mulane nek ngene iki kan ya wis cedhok ta. Wes. Iki kan padha ae. Yen ki codot-codot aku komendane. Oh, sampean berarti sing marai coro-coro ini. Ora ngene lho, sekolah ki ya miturut keinginanmu. Nggih. Nah, sing baku tetap sekolah. Karier boleh naik tapi sekolah tetap harus diudi. Nah, Apa ngerti kaya Bu Kesi kae? Heeh. Saiki dosen mergo ya sregep kuliah. Lho, kuwi kaya ngono kuwi. Bojone sapa? Bojoku kuwi. Kok sik sing pamer aku wae aja kowe. Wong bojone kok mamerke apa itu artinya dia bangga. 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 Bangga ki? Bangga ki basa Jawa kan lak bangga to. Bangga ki merontah, nesu rontah. Oh dudu. Lah rumangsaku ki basa Indonesia lek dijadikan bahasa Jawa ki a malih o. Lah bangga nak bangga. Oh iya. Iki terangno reng kuwi. Ya bener no. Oh nggih. Bahasa Indonesianya bata, Jawane boto. Nah, mata, Jawane moto. Ning ora kabeh sing jenenge basa apa ki jenenge Indonesia kena dijawake, Jawa di Indonesia ora kabeh klebu bangga kuwi ora iso. Ora iso kowe saiki bahasa Indonesia kepala apa arep kepala.
Kaya modar no. Oh iya ya. Nek anu nun sewu, ora jeneng uthik-uthik pribadi. Nggih. Wis duwe pacar apa durung? Dereng ten mriki. Hah? Ten mriki dereng. Ning kene Dereng. Arep ning ndi wis ora masalah, sing penting ning kene urung duwe. Dereng nggih, tasik sepindah niki. Arep pindah ning ndi? Maksudnya sik sepisan iki lho Om. Oh. Sik sepisan iki nderek Pak Yoyo. Dadi Akeh niki- sing tak kepengin ngerti. Kowe mbiyen yen melu dalang sapa, Nduk? Kula ikut Pak Minto Darsono. Wah. Kali sing gender niki. Nih kalian sing gender. Nggih. Oh Kula- iya ya. Nggih kula biasane nek berangkat nggih sareng Mas Dar niki. Mas Daryanto yang gagah perkasa yang anune dawa itu. Anu maksudnya Dadi kowe lunga nyambut gawe iki bareng karo ngonoan kuwi. iya no. Badang kuwi. Bareng aku nek ning bis bareng rombongan ngono ta Om. Aku lingguhe jajar wong loro karo Mas Dar. Wani fitnah. Oh, alah kowe iki Wong disyukuri. Dek mbene sampean sing muni lho, Dek karo aku ae ya Dek aja ning kana-kana. Engko aku pijetono wong ya wis tak pijeti lho Mas. Muga-muga bojone nonton. Wis. Iki lho Nduk, Mbak Nggih. Hani, ane Pak Mundut tak goleke sing cocok karo karaktermu. Apa iki, Mas? Saking Mbah No Kulit. Nah, Wah, Mbah No iki cocok Oh. karo Hani. lagune. Lagune. Tak kira Mbah No Kulit. Petung Rejo Nguntara Nadi Magetan. Nggih. Ngersakake tembang Lestari Lintang Asmara Srindang Biru. Nggih. Kagem tutup giling PG Rejo Agung, semoga hasilnya melimpah ruah Amin. dan barokah. Amin. Katur dumateng Ki Cahya Kuntadi kalian Kaji Gareng. Nggih. Reng awakmu wis suwe kok gak ketok neng ndi ae Reng. Lah iki lho. Nggih, Mbah No wong mboten nate ditanggap mriku. Biar Lestari, Nduk. Ayo, coba. Nggih. Oh, iki. Lestari alamku, lestari. Lestari, lestari, Penek no blimbing kuwi. Niku to Pak. Betul. Saja iki bocah iki kepengin dipenek bocah iki. Loh, sapa melu ki mang ayo? Monggo dipun aturaken. Oke. Lestari dening Lestari. Mbak Hani Kusumo Made in Tulungagung Oke. bersama Madanggara. Yuk. Hani Kusuma Kota Marmer Tulungagung. Awas yo. Enjang
sampun katur. Wis, Lestantun iki pancen lagu sing Lestari, Om. Ayo Lestari iki basane Lestantun. Oh, Lestantun. Wah ya kari pembawane, Mas. Maksudnya? Lagu ki wis enak, wis apik. Iya. Saya dibawakan oleh seseorang yang bisa mendalami bahkan bumboni saya apik lan kepenak. Betul. Nggih, Kaya anahane anu ki. Hani. Anahane anu. Hani. Karo ya saiki paling tidak ya malah sak putuku kok. Putu. Iki putuku jane umur-umurane sak putuku. Ora sak putramu to iki malah. Ora, anakku iki luwih gedhe wis anu. Tuwek. Sapa yang ngomong tuwek? Ya wis gedhe ngono kok tuwek. Wis gedhe. Ora perlu kan mbok takoke wis metu kentose kok, Bro. Nggih. Lagi iki lak sik generasi to, Mas Hereng. Generasi era sekarang. Betul. Nadyan to luwih cantik, luwih pinter, luwih bergas. Ning pengalaman tetep kalah karo sing sepuh kaya jenengan niku. Mbok dituturi dadi sinden sing apik. Yen dadi sinden viral kondang kuwi iso gampang. Sing angel ki ben iso lestari sempulur Wis, sepanjang iso zaman. lestari iki mau wisan. Wis iso lestari. Iki lagune mau maksudnya. Maksudnya karirnya itu biar bisa Awet. lestari awet ngoten lho, Om. Lah kuwi gumantung amal dan perbuatanmu. Oh, ngoten. Heeh. Dadi nek perbuatane apik, Bakale ya lestari. Lestari. Awet, amalmu gede, ya kowe bakale rezekimu ya tambah gede. nggih Mula ngrembug. mumpung kepethuk aku iki amal lo. Carane ngamal. Sedekah. Sedekah. Aku aku rene mang mau nggawa awak. Apa? Aku rene mau nggawa awak. Terus sing tak sedekahke apa ya? Ayo wong kowe wis gedhe tuwa ya mikiren dhewe. Astagfirullah. Dosa apa sing tak sandang? Nganti kelepean aku. Ah iya to. Aku ki anggere saka ngene pancen lali Purwodaksina. Kepengine mung sarwa kepengin mangsa. Mangsa sapa? Ayo. Aniku sumo. Ora teh, ora. Tegese amal sedekah niku apa yang Ya, sing penting karier itu yang baik konsisten. Nah, nggih kuwi. konsisten. Jangan terlalu naik, tapi ada grafik kenaikan. Nah, Nggih. yen kowe madel ngene ayu-bayupen sok lali mau sing tak omongke Purwodaksina akhirnya jatuh tersungkur. Oh nggih, ndelosor. Iki anu natural kowe ya, Nduk, natural. Nggih. Ning wah jan hebat iki TikToke aku nyawang TikToke bola-bali kok. Lho sampeyan duwe TikTok ta Pak Gare? Lho wong aku ki konsumen TikTok kok. Maksudnya? Tuku sandal, kaos kaki. Oh, golek sing murah. Ya Golek sing patrano murah. kuwi. Lho, lah yen ana sing murah kenapa golek sing larang? Wah iya. Karena kualitas tidak bisa dengan cara mengukur murah dan mahalnya barang. Oh iya. Ora anu kae to. Rupa mung nggawa rega ngono kae ora. Oh saiki Ora kanggo kuwi ya. ora kanggo. Ora kanggo. Kowe aja meneh kok nggawa rega, nggawa rasa wis ora kecekel. Iya. Ya, Lintang Asmara coba kaya apa? Nggih. Kita duetke karo coba Mas Muhammad Taslim. Ayo. Wah! Mumpung petuk karo Mbah Hani Kusuma iki. Ayo. Kang pundi niki? Piantune. Ayo. Sing di, Taslim sing di. Sampeyan iki sing jenenge Muhammad Taskersek sapa iki? Jenenge Taslim. Sing dia. Kae kuplukan biru kae. Apa? Sing nganggo kupluk biru kae. Kae penonton. Oh penonton. Liyane pokoke pradonggane pengrawite Mas Yoyo sing jenenge Taslim kuwi mau. Nggih. Sing nyiter. Di Kayak taslep kowe. Oh taslep. sing Lah ngiter. sing endi to, Om? Hani, Hani. Dalam. Kalau girong kalau. Ngagem kaca tinggal. Saiki paranono, diparani. Ya. Iki ngerti yen arek Ayo Mas. Oh tangannya langsung dilongne lho. Loh. Ki ya bocah-bocah iki nyereknya. Taseme munggah iso iringane gundul-gundul pacul. Apa kowe gundul lho? Kok dadak Apa takon. nggih? Lah iya, wah
kuwi yo gemahe bareng karo kepethuk. Hani karo kacamata putih, biasane kacamata ireng kaya tukang las lho. Kok ora sakemaki apa kuwi kacamata apa kuwi? Men Mas. Ya plus nih. Plus. Sing men ki ora matane kene lho men. Ra kaya ngono kuwi. Sugeng dalu Mas Tamrin. Siapa? Tamrin, no, Tamrin. Mas sinten? Taslim. Oh, Mas Aa. Iki jenenge Aikaibon. Tas kuwi ngarani lem. Dadi leme tas ki Aikaibon. Ya. Hohomu ki. Sehat nggih, Mas. Ayo. Kowe bareng kepethuk Hani kok ngewel kabeh ngopo? Ayo. Aja kok ngobrol karo Hani, karo kancane angel. Angger kuwi ra kenek-keneke dhek ngetik akhire kok. Kok kedere tekan ndukur sampai ngesor sak kacamatane yo keter-keter ya, Om. Mboten apa-apa nggih. Sehat nggih jenengan. Alhamdulillah nggih. sehat. Pipise lancar. Lancar. Oh, lancar. Maksudnya iki kadang ki nek anyang-anyangan ki luwara lho, Mas. Ditaleni no. Napane? Karet. Napane sing ditaleni? Oleh Mas. Oh, anyang-anyangan taleni kok ora ngerti to rumusane. Mboten. Iki anyang-anyangan gitu. Sing ditaleni gulune. Wong dulune. Heeh. Oh, ndak sia malahan. Tepungan kono. Lim. Ayo Lim, tepungan Lim. Wis kenal kok Wah, ya. ora ayo tepungane. Iki sidone Pak Minto to. Nggih. Loh, aja Pak. Kumpulane karo Gombes iki. Nah, Gombes. Urung tau kumpulan karo sampean kok. Ya iya. Nah iya, tapi kan tahu. Nggih, Mas Taslim. Aja karo kuwi Mbak Ani. Sampeyan kok sing Dan apa? getun sampeyan. Lah napa to? Lah sampeyan ngobrol angel Nggih nembang mawon nggih. Nggih. Mas Taslim. Lho ini pamundhut saking Mbah No Kulit. Nggih. Mbahno kulit. Nggih. Wes. Biasane iki rupane kaya ampas tebu lho. Nggih. Bareng kepethuk Hani kok iso bening men kowe. Nggih. Lintang asmara menika ugi dipun pundhut kalian Pak Supari, Gunung Sari, petani tebu manis. Nggih. Menika, monggo dipun aturaken Mas Muhammad Taslim kalian Mbak Hani Kusuma. Yuk, dados hoke. Madangkara. Mbak, mengko sindene nek joget ngene ya.